Ah, kebetulan bakso orang kagak geben, malah gendong malam renen nah. Alah, nasib. Aduh. Iki ya lo bakso tak cepak isik nah menawa bakso. Iki tak cepak. Iya iki tak cepaki wis. Siap aku. Ayo. Tapi yang betul. Yo malah coba. Sepine ngene kok malah kok malah. Aku sarame ayo aku. Balung. Akeh oi akeh. Sak jare iku lho. Ya aku anku iku. Wah wes. Sip. Kok jare iki ya? Memang ini iya. Nek aja terus sak Mas. Makasih. Nah, sobek. Ngene kok terus lah yo. Gatok. Ora bayar anggere dina rene. Wes. Ramain. Wes ngene anake wong. Malah kue, odaku. Aduh, tidak raih soko, dua mas. Ya. Aduh. Ra main lah. Aduh, lek cedak ya. Kueku sadar pun kapan lele kok main ngono ae. Mabak mabuk Jadi wong kusuk kapan? Aduh. Tak kondang kok kondang ngono lah. Kondang udah sengape. Kakak mbak. Ana semalak kowe dapur mrene kaya kowe iku mabuk era nyambut jae. Kae. Jaluke bakso ae terus. Iye ngene iki. Bakso sepi, ora ana wong jajan. Wis aku. Ya ngene iki dak. Waduh wis 20.000. Wis mah ya. Ya wis. Sadar ya. Mbak, sedekah kok mbedino. Aku dak iku sedekah kok mbedino. Kok iso iso tokone. Ora ana kok blen pamater blayer. Ora ajar. Bener ora sopan iku. Bukan Pak Montor kok ana kok nekene wong tua kok dibayar blayer. Oh,
Assalamualaikum. Pak, saya orang apa ya? Assalamualaikum. Pak. Waalaikumsalam. Loh, enggak, Pak. Wis mulai. Woi. Kondi ngono ku mau kowe. Lah, anu ya, Mak. Aku mau malah iku. Loh, ngono mau. Tiba, lah ndi sing mau le? Iyo, anu ene mau. Loh, tapi ra kok Mak, ra kok. Ora apa-apa. Anu, kok tak diem, diem ku lho. Iyo. Heeh. Tak kok tak. Kowe mang dolanan kok ora mulah-mulah to le? Anu, Mak, wah, ya ojo ku, ya ha. Ku anu. Ngiwangi wong-wong iya pintere ya ngono le ngiwangi wong bantu ngono aja kaya bocah-bocah saiki sing ngono ku lho ora genah ya aku pintar ama aku ngiwangi wong-wong sing susah-susah ngiwangi alam pintar eh mang wis mam apa urung iya ama eh tak jipokno ya eh iya ya iya iya tak jipokno ya le iya mak pintar ngono. Dua anak kok gantengnya ngene yo, mau ngurang duit lah yo, mesok. Eh, ayo lah, nggak kalo lah. Anu mak, siti ayo mak. Le, siti. Siti ayo. Kalo diurung mangan. Wah, siti ayo, aku ngelam siti. Tapi maknya orang duit lawah lho. Lah, biasanya lho, gak tau lho lawah, kok mak. Iya, apa ini? Ucah pinter kok, le. Ucah teriman. Ini sih. Biasa le karo kecap lah yo. Ya. Aku nek sendulah kuwi wae ora ana. Ya kowe iki nek ora didulang ora gelem mangan lho heran aku kok le kowe iku. Wong mangan aku nek ra ndulang. Lha iya bocah kok ngene mangan. Ya Pak. Yus kowe iki nangger karo kecap-kecap lah yo enak nek mak sing ndulang. Aku mangan kok Pak. Ayo, digodok. Bocah kok mak mau. Aku yang lelah ya, aku lelah. Tapi kok lo nganu? Yo ton jarine kowe iku are nakal padahal yo nang omah yo alin ngene kok are nakal. Wah, aku wis nuruti kowe omah. Wong iku lho are wong. Iku cangkeme iku lho wong-wong tanggone, tangga awake dhewe iku hari anaknya nakal yuk padahal bocah pinter ngene iya lah ya orang makak tenang tapi pinter orang makak ya iya anakku aku segini yuk anakku ku ora kaya sing mbok omongno anakku saiki ku pinter ngono bocah nurut wong mangan karo kecap ni nek ora anakku dak yo mah iya wong ngerti nek makane wong aku kaya yo mak yo anak kok dak ngerti ale mak iki rambut gawe mangan cukup paruh kecap niki yo treman. Lho niki nek anak kurang ajar yo mbah yo le yo. Mak, wah. Yo. Aku nek aku yo mangan enak-enak wah, wah, mak. Aku gak usah lain lho. Iya. Pinter. Ku nek bar mangan adus ya le. Adus, adus. Kok gawe wae ya, Mak. Yo yo aku tak gedhokno banyak banget. Banyak banget, ini yang banyak. Yo, yo, kue ku kaya cilik nangger rat godok no, yo rat gelem adus kok. Iya, ini ku lo cangkeme tonggo teparu, anak nakal yu padahal yu nengok. Ini mana mak? Iya, wong-wong itu. Oh, ini yang barai mak, wong-wong. Oh, ancinan buah piye, tonggo teparu itu sirik menawa apa-apa kini ini wong orang duwe. Kale mak, aku barai. Wadah, yo, pinter ale. Aku yo, nek iya ini alim iwi pasti aku katulan rakwok wakwali mak lah ini tato ini kawet kue cilek ya iya rakwok wakwi alim alim mak wong kaya duwok no mak iya orang tak duwok no wong cangkeme wong ini ya nyen orang tak gugu ah sing penting kue ini ngomah apa iya tanggep apa ngono ya apa aku eh ngono kok hari wong ngomong kue kue hari gento hari bajingan hari ini mana mak wong-wong wong darah percaya mosok mosok bocah alime ngene nang omahe bocah ora ngerti apa-apa ngene kok ya le ya iya anu ya ya wah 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 nggo iman iki le heeh kowe mbak
ini ki sing mak sing luru yo. Anu ono gawe wales ya, Mbak. Eh, engko tak dusi ya. Heeh. Kowe iku nek urung didusi yo ora adus kok. Heeh. Nek awet, Mbak. Eh, wes. Wes Nek jopo iku gento jebule nek omah kok njaluk dulang boe ento alim nek ning omah eh gua teli boe jebule